rahing puspita harum kasiliring samirana Pasanggrahan Jalatundha ing Bale Makambang mriki karawuhan tamu agung saking negari Mandura. Prabu Mandura keng putra pun Setyaka ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk Mandura. Ya jagat dewa Bathara pangestu ngura jagat. Anak lanang anu nganindita nggir Setyaka ya. Wis wa tampa nggone ora ngaturake bekti ya tak tampa gawe bombong biraning penggalih ora liwat pangestune wakmu Mandura tumuli diake tampanana ya Ger Setyaka saged anggen kula mundi wong mugi andadosaken bagya kayuwanan kula monggo kula aturi pinarak lenggah sak wontenipun jalaran menika namung mapan ing pasanggrahan iya kula tak rasa ora kurang kepenak maneh anggonipun wala leganono madyaning sasana kene. Dereng dangu saripun sinuwun Mandura kula pun Udawa ngaturaken bekti sinuwun. Oh, Kakang Udawa iya Kakang. Wis tak tampa tiba sepadha-padha. Semanten ugi Kang Rayi Setyaki ngaturaken sugeng pangabekti mugi kunjuk Koko Prabu. Yai Setyaki uga melu tetugur, melu lenggan ana madyaning pasanggrahan kene. Iya, wis tak tampa. Pangestuku tampanana Yai Bima Kunting. Saged anggen kula mundi mugi andadosaken jimat paribeh. Kula aturi pinarak lenggah ingkang prayogi Koko Prabu. Iya. Wis ora kurang penak maneh anggonipun Kakang lenggan ana kene, Yai. Mandura kalersan sanget mumpung menika Prabu Mandura rawuh ing Bale Makambang mriki. Dawah kalersan keng putra Setyaka namung badhe nyuwun dawuh saking ngarsaning Baladewa babakan kawontenanipun Kanjeng Rama anggenipun tapa nendra mapan ing Bale Makambang menika. Sing kok takoke sing ndi, Ger? Mergo sing wis sawetara wanci ngreksa anggone Yai Kresna Tapa Nendra kuwi lak kowe kabeh.
Lah kok malah nyun pirsa pun wae iki piye? Sing ndi? Sing kok takoke sing ndi? Mekaten lho, Wong. Dahat ngungun raos sing manah kula menawi ngraosaken keparenging Kanjeng Rama Prabu menika. Ing ngatasipun Kanjeng Rama menika sampun mukti wibawa gesangipun Mbau Denda Nyakrawati. Kanjeng Rama menika sampun boten kekirangan ing bab samukawis. Nanging kenging menapa ngantos kalenggan sakmangke kok tasih karem nindakaken tapa brata. Lajeng Kanjeng Rama menika nggenipun tapa brata niku badhe nindakaken menapa malih. Lah menika ingkang dados ngungunipun Kang Putra Setyaka menika. Jalaran Wong Mandura menika tasih kepernah kadang redanipun Kanjeng Rama. Mila mboten aleh menawi kula nyuwun dawuh saking Wong Mandura. Nyadong dawuh apa? Ngono to nggih. Inggih. Kula Setyaka mungguing janma kang jiwa luhur kaya Kang Rama kuwi. Uripe kuwi ora tau pisah karo tapa brata. Jalaran ya mung kanthi sarana tapa brata sing bisa anjog mring dalane kasampurnan. Sampurna lahir ya sampurna batine. Dados nadyan to gesangipun menika sampun mukti ngawibawa inggih kedah tasih nglampahi sesirih nggih wong. Iya, kudune ngono kuwi. Pancen benere ngono kuwi. Ana tetembungan cara kuna saya dhuwur wite saya gedhe angine. Menungsa kuwi saya ketrima uripe, saya gedhe godane. Saya munggah derajate, saya akeh alangane, saya mundhak kesugihane, saya cepak kamurkane. Saya mundhak kadigdayane, saya adakane iki wimbuh watak angkara murkane. Mula sing bener kaya bapakmu kuwi. Kaya Yayi Dwarawati kuwi. Saya mukti wibawa malah sangsaya gentur tapa brata pamriye supaya aja nganti keserang dene godha kang wujude 1000 werna. Ing antarane ya kuwi godha babakan angkara murka. Wujude umuk sumbar kibir lan liya-liyane sing bisa murungake marang kautaman. Wah, lah menawi mekaten Kanjeng Rama menika lak wiwit nem mengga sepuh menika lak gesangipun boten kendhat nggih nglampahi tapa brata nggih wong. Pancen bener. Malah bapakmu isih bocah nalika ning Widara Kandang biyen ki wo tenan. Ora leren nggone prihatin. Mula ora aneh menawa saiki uripe mukti wibawa. Lah yen kowe ngger Setyaka kepengin ngerti lelabuhane lakone bapakmu. Pengin ngerti dongengane nom-nomane bapakmu, takono Kang Wapatih Udawa kuwi. Kuwi sebab Kakang Udawa kuwi biyen dikanthi terus dening Yayi Dwarawati. Oh, ngaten nggih, Pak. Iya. Pak Udawa, mbok aku dongeng ngono nom-nomane Kanjeng Rama kuwi piye biyen? Ora ketang mung sak klimah, rong klimah kena tak nggo ancer-ancer kautamanku, Pak Udawa. Wah. Yen kula kondongenge kabeh gentekan wektu Den. Menapa mboten kepanjangan? Lho, ya sing baku-baku wae. Nalika samono jarene Kanjeng Rama kuwi senengane iki meguru. Purwita. Oh nggih, cetha. Wus sampun. Menawi perkawis munggah gunung medhun jurang golek guru ngangsu kawruh sing kon ngancani niku kula. Nganti kesel kula. Sing ngetutke nganti sengkleh sing ditutke isih teges wae. Nggih Kang Rama niku. Maktu ngono krungu ana wong ampuh. Muni wis diparani kali Kang Rama. Dicecep kawruhe nganti tuntas. Saben mireng wonten Brahmana gentur tapane. Oh, Kang Rama niku lajeng enggal-enggal dedheku nyantri ngantos putas-buntas kawruhipun.
Yen ngono wae Udawa ya ora ketang sithik ya bathi ngelmune. Oh, nggih. Mboten ketang namung sak propiranipun meksa kecipratan kula niki. Pramila ger lelampanipun Kang Rama menika mugi dados kaca benggala, dados kaca pangiloning para putra wayah. Tuh. Lire piye, Pak? Liripun tiyang pados kamukten punika kedah dipun wiwiti saking lara lapa. Banting raga mesu salira kados Kang Rama menika kelampahi tapa brata. Oh, ono. Nggih. Kang Rama niku nate meling kali kula. Wong nglakoni priyatin, wong nglakoni poso. Tumrap wong Jawa sing paling abot niku nglakoni poso sabar. Niku mulinge Kang Rama. Poso sabar iki Nggih sabar. Kudu bisa ngempet wujuding pepinginan ingkang boten wonten gunanipun diece karo liya ya sabar. Diseneni karo liyan nggih mung meneng trima dibatin, ora gampang nesu. Paling abot niku poso sabar. Lah yen mung poso Senin Kemis, poso Ramadan niku angger sore wanci magrib entuk buka niku Den. Niku entuk dahar, entuk ngombe. Ning yen poso sabar niku ora eneng watese. Nganti digawa mati kudu tetep sabar. Oh, ngono ya, Pak. Nggih. Sebab wonten sing paring dawuh tiyang sabar niku kekasihe Gusti. Niku. Nek sampeyan pun sabar pun kasembadan dadi kekasihe Gusti. Sing jeneng kekasih niku njaluk napa mawon dituruti. Lah nek Setyaka sampun sabar kasembadan dadi kekasih Gusti, nyuwun napa kemawon kaliyan sing gawe urip mesti dituruti. Ning nggih niku poso sabar. Ora kena gampang mutap, ora kena gampang nesu. Niku mulinge Kang Rama. Oh, ono. Nggih, niku pangeling-eling. Ya, iya, Pak. Ngaturke gunging manuwun Udawa. Tak catet jroning pikirku piwulange Kanjeng Rama lumantar wong Udawa. Wah, Lah yen ngono ki aku putra Ndarawati Setyaka ki nom-noman kaya aku kene urung paja-paja memper karo lelabuhane Kanjeng Rama mbiyen to. Dereng sampeyan dereng. Yen ngono malah rumangsa tuna uripku iki, Pak. Nggih, ampun mupus ngoten nggih, latihan ajar ngoten. Wangsul dateng Wa Prabu Mandura. Iya, kula Setyaka piye? Kagiat karo sing manah. Dene Wa Prabu Mandura kepareng rawuh wonten bali Makambang mriki. Monggo nyatanipun sampun ngancik Trimadya Candra nggenipun Kanjeng Rama Tapanendra lah kok katemben menika. Wa Prabu Mandura rawuh wonten ing bali Makambang. Nun sewu wonten wigatos menapa nggih, Pak? Menapa namung badhe ngrencangi dhateng kula nggen kula jagi dhateng Rama nggenipun Tapasare. Napa niki wau mentas tindak saking pundi lajeng kampir mriki? Swami kula aturi paring dawuh. Kang putra Setyaka namung badhe ngangklungaken jangga nilingaken karna. Setyaka. Marmane wakmu Mandura tumekana bali Makambang kene. Aku tak takon. Pirang sasi Iki mau anggone bapakmu Tapa Nendra ana kene. Nggih. Udakara nggih sampun Trimadya Candra kalenggan sakmangke. 3 sasi setengah. Nggih. Prasajan wae yo, Ger. Wakmu Mandura tumekana bali Makambang iki lugune dadi dutane Yayi Prabu Duryudana ing Astina.
kang surasane aku kadhawan supaya nggugah anggone Yayi Kresna Tapa Sari iki. Sekedap kok. Lah kok wong Mandura minangka duta saking Ngastina dutanipun Prabu Duryudana lajeng badhe nggigah anggenipun Kanjeng Rama Tapa Nendra niku. Liripun kados pundi? Nun sewu lho mrika. Monggo Kanjeng Rama menika sampun paring dawuh. Sinten kewala boten kepareng nyaket, sinten kewala boten kepareng gigah. Menika dawuhipun Kanjeng Rama saderengipun ngancati wujudipun Tapa Brata. Nanging iki wigati banget. Iki ana sambung rapete lawan Yayi Dwarawati, ana sambung rapete lawan para Pandhawa. Ngono. Pun wong Mandura ngerti, Nger. Sejatine bapakmu nggonmu Tapa Sari iki ora kena digugah, nanging iki mono kabar kabungan tumrap Yayi Dwarawati. Kabar kabungan tumrap Yayi Dwarawati apa dene adi-adiku para Pandhawa. Liripun kados pundi? Dina samengko Yayi Duryudana ing Ngastina wis lenggana ing reh keluputane. Para Kurawa wis rumangsa luput marang para Pandhawa. Mula wiwit dina iki negara Ngendraprasta lan separone Ngastina bakal dibalekke marang para Pandhawa, nanging Yayi Duryudana gelem ngulungke Ngendraprasta lan separone Ngastina mau lamun ta lantaran Yayi Kresna. Jalaran Yayi Dwarawati lawan para Pandhawa kuwi ibarat kreta jaran lan kusire. Kresna lan Pandhawa kuwi kaya kusir lan kreta jarane. Mula rening bakal nampa kanugrahan gedhe iki Yayi Kresna kudu daya-daya wungu nampa kanugrahan Ngendraprasta dalas parone negara Ngastina kanggo para Pandhawa. Tak kira lamun to Yayi Kresna nyumurupi apa sing dadi kekarepanku, apa sing dadi lekasku ora dadi sabab, Nger. Mula aku tuduhna Yayi Kresna bapakmu kuwi tapane ana sisih ngendi? Tak gugahe. Yen kowe sungkan kowe pekewuh gugah karo wong tuamu, aku dhewe sing bakal gugah mergo iki wigati banget. Nuwun sewu kok. Nadyan kados pundi kemawon? Nadyan to menika kabar kabungan menapa kabar menapa kemawon menika boten baku tumrap Setyaka. Wonten mriki wajibanipun Setyaka menika ngreksa nggihipun Kanjeng Rama Tapa Nendra ngantos sajugaripun. Kula boten ngeparengaken menawi Prabu Mandura badhe nggigah ganggu ridu tapa bratanipun Kanjeng Rama. Bumi gonjeng langit kelap-kelap katon mergen sanging alis risang mawagandro sabarang kadulu ukir moyak mayik katon tias baliwur lumaris sagandrung ya jagat diobatra pangestu ora jagat Setyaka kowe bayi wingi sore wis wani Sumantaka menggak karepane wakmu Mandura kowe apa ora melek mripatmu menawa Baladewa teka ana bali pakampangane ora ampiak awur-awur. Anggonku bakal gugah wong tuamu nggone Tapa Nendra iki. Uga ana dayane tumrape wong tuamu. Mula
yen pancen kowe dadi palang rawi-rawi rantas malang-malang tak butuh. Tak jangkai dhewe tak gugahe wong tuamu. Loh. Dodo muntap lir kinetap Jojo bang mawingo ngis gumecut padoning ladi Netra cakundara hadir Setyaki menteleng mripatmu arep ngopo kowe? Kowe arep mbelani Setya kok? Nuwun sewu. Ratu Mandura wonten mriki menika tamu paduka menika Dayak. Wong merdaya niku kudu ngerti tata carane wong merdaya. Kudu manut pranatan mriki. Sampeyan ora kena ambyak awur-awur nadyanto ratu nek kudu duwe tata krama, ora kena sakarepe dhewe. Lho, edian. Rumangsaku bareng do papan ono bali Pakambang kene. Yayi wingi sore do gleleng. Nyepelekke karo Baladewa. Ora melek mripatmu sing ngadeg ana ngarepanmu iki sapa? Aku kuwi sapa? Lho, lah sampean sapa karo awake dhewe kok lali? Ratu Mandura Baladewa. Wis ngerti sing arani bakul kayu ya sapa. Setyaki wis dadi anteping atiku sing dadi pepalangi Baladewa pun bakal buka Hyang Kresna rawi-rawi ratas malang-malang tak putung musuhe kudu Ratu Mandura Baladewa yen perlu tak pateni ora gelem minggat iki sembahku. Loh, Mamang Setyaki. Waduh, wes. Ratu Mandura ayo tuplak tukakmu tiar dasmu wis Setyaki biasa. Setyaki. Sampun. Karo dulure dhewe geger. Nyepelekke karo Baladewa biasa. Sampun, lenggah. Udawa. Kowe ora kena menggak karo Baladewa. Nadyan to kowe iku pernah tuwa tinimbang Baladewa. Yen bacot aku nesu, aku tegel nempiling raimu. Ya sampun, pitados. Wes dak. Wes mon ngene. Udut-udut sik. Sithik-sithik kok nesu. Lah Setyaki ngawur. Pancen bocah ngawur. Lah nggih. Ora iso ngajeni karo iki sapa sing rawuh. Kudune tamu lak diajeni. Lah iya. Lah nggih. Ngono ora kok kandhani kudu ngajeni karo Baladewa. Jane mun kula kandhani ning lali paling bocah niku. Nek paduka rawuh mriki meh gugah kengrayi to. Ya, aku gugah Kresna nggone to apa? Lah nek nembung kalih kula malah tak duduhke ngoten. Ngono. Oh, nesu-nesu dhisik. Ora taren karo Udawa. Dawa,
upama adikku Kresna tak gugah ngono piye? Nek kula nggih cocok. Oh, kowe matuk karo karepku. Nggih, matuk mawon. Wah. Guyu. Wah, nek gugah kula duduke dalan iki. Wah. Sing bener iki ya kaya kowe kuwi. Ngerti karo sedulur, ya ora? Nggih. Topone sisih ndi? Sisih mriko. Nggih mlaku kira-kira 500 meter. Wah, niki menggo nengen. Wah. Tujune kok ana kowe iki, Pak. Nggih. Setyaki nu cah ngawur kok. Wong genah sing rawuh iki Ratu Mandura, Prabu Baladewa. Nggih to? Ayo. Kok malah dijak gelut. Nggih to? Ayo. Ayo, bacotke ngene iku, Kang. Ha nggih. Kok kaya adoh men. Walah, dak boleh tekan. Wong kula niku jane ora pati krasan ning Bali Pakambang mriki. Sebabe kesuwen oleh tapa. Nalika meh tapa niku Kang Rayi niku mling kalih kula. Oh, Kresna kuwi. Nggih. Melinge piye? Kakang Udawa, iki sing tak kandhani mung kowe lho. Sakliyane kuwi ora tak kandhani bab iki. Kowe diweling ngono? Nggih. Terus sakjroning aku tapa brata iki lugune aku ngayati darmaning Bathara. Mergo aku netepi kewajiban. Mula nek aku tapa turu ana Bale Makambang kene wanti-wanti welingku aja ana sing wani gugah. Mergo nek ana sing gugah mesti bakal kuwalat ngono. Nggo mriki, sik rene. Welinge piye? Mau welinge piye? Dawa tak kandhani, sing tak kandhani mung kowe. Liyane ora ana. Aku Tapa Brata iki mung ngayati darmaning Bathara netepi wajib. Jroning aku Tapa Brata iki mung aja nganti ana sing gugah lho ya klebu kowe. Kula nggih pamangsulan nggih. Mergo nek ana sing wani gugah tanpa palila ingsun sing gugah mengko kuwi bakal nampa siku denda walating dewa. Niku welinge Kang Rayi. Monggo gugah. Wis to. Re. Dadi sing gugah bakal nampa siku dendaning dewa. Niku welinge Kang Rayi. Pen. Niku nek percaya, dene ora percaya ora apa-apa. Monggo kurang sedelok niku mun tekan gone. Sik lungguh kene. Ora penak rasane atiku iki. Aku ki bola-bali nek karo Kresna ki percaya. Mergo ucape adikku lanang ki madi. Nek Kresna muni kesiku tenan. Lajeng napa mboten siyos? Usik. Gugah ya gugah ning aja saiki. Ya. Aku tak lerem dhisik ana Tlaga Dwitawana sisih wetan kae. Mengko yen Kyai Kresna wis wungu nggone Tapa Nindra, aku kandhanana. Aku tak ngenteni ana Tlaga Dwitawana kae. Mbok sakniki mawon. Nggo to kula kancani. Aku wedi kesiku. Allah. Wah. Wong galak gampang nesunik wedi kesiku piye kuwi. Wis, Kang Udawa. Aku tak ngenteni ana Tlaga Dwitawana. Mengko yen Kyai Kresna wis jugar nggone Tapa Nindra, aku gugahan ya.
wong kasar adakane wong kasar, wong kudu, wong mogol iki ora gampang apus-apusane. Wong kasar dimusuh kasar ya entek. Oh wis medhok kukum ning Tlaga Ditawana. Hapan wus nyata gondhange Nuswantara Darane subur kawulane makmur nasare natri kemari palojinawi apa kang dinatur mekasan dadi
petungan rina wengine tanpa petungan para kanca liya wanita aja mung ngaji syariat loko kur pinter dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sengsara tembe burine bakal sengsara akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe gak dikateke yen isih kotor hati akale yen isih kotor hati akale syukur alhamdulillah nduk awake dhewe sak kanca kelakon sowan ana ngarsaning para warga ageng ing desa Banaran Kulon Kecamatan Bagor Kabupaten Nganjuk Jawa Timur sowan ana pendopo Banaran Kulon meneh agenda rutin pendak taun ya kuwi pengetan Dina Kamardikan Republik Indonesia sing kaping 29 ngono. Wah. Bola-bali akhir pengetan 17-an kuwi akhir Banaran Kulon wah ora umum luar biasa gebyare ngono. Pirang-pirang dina diadani lomba. Lomba. Oh, maneka warna lomba. Sore mau iso tari-tarian pembagian hadiah. Hadiahe wedhus. Ya iya. Elok tenan luar biasa ngono. Sembah nuwun kagem Pak Kepala Desa menjadipun Pak Kentong. Iya. Asma akrabe pancen ngono. Heeh. Nalika semono Pak Kades telepon awake dhewe
awake dhewe supaya nyangik karo nglimbuk ana pendopo ngene budal. Lah iya. Mun Pak Sigit bidal Pak Sigit. Mengke kula paringi kenang-kenangan meja saking kula. Oh nggih. Sak sore mongkon milih mejane ning gudange kono. Wah. Apik-apik. Wah. Aku milih sing cilik no. Iya. Soale gegeden tak dikek ruang tamuku ora patut ora pas. Iya. Sembah nuwun. Iya. Luar biasa sing rawuh no. Ngaturke gunging panuwun marang para panitia kabeh saengga hari pengetan Kamardikan Republik Indonesia sing kaping 29 iki iso lumaku rancak lancar kalis ing rubeda. Apa yang dapat kita petik dari peringatan Hari Kemerdekaan Indonesia ini? Apa? Dipikir bareng-bareng. Awake dhewe wis urip ana jaman merdeka wis paling penak. Coba kaya ngapa mbiyen rekasane para pahlawan, para nenek moyang biyen sing padha berjuang nganggo senjata ngusir sipate angkara murka. Uripe ora ayem kaya ngene iki. Wajib ngaturke gunging panuwun para pahlawan-pahlawan biyen. Sing luwih baku meneh, sing patut kita contoh adalah nilai persatuan dan kesatuan. Sebab apa? Nadyanto para pahlawan biyen iki mung nganggo pring sing dilincipi, mung nganggo bambu runcing. Musuhe nganggo bedil senjata jarak jauh ning awake dhewe menang. Sebabe kuwi mau kompak bersatu. Paton kompak, paton bersatu no. Mesti kasembadan kang sinedya. Ana tetembungan bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Filosofine kaya sada utawa sapu lidi kae. Sapu lidi kae nijen gampang ditugel. Nek yen pirang-pirang digundeli dadekke siji, dadekke sapu, ditugel ora iso mergo bersatu mergo rukun. Ngono. Nah, iki sing dadi tinggalane para pahlawan biyen supaya dicontoh anak putu nganti besok sing baku urip rukun ya daya dinayan macinamadan karo sanak sedulur karo tangga. Nah, iki buktine warga ageng Bantaran Kulon ketok rukun ketok guyub bengi iki iso nganake tontonan sing kaya ngene endahe. Tepuk tangan untuk warga Bantaran Kulon kanca-kanca. Luar biasa. Elok iso wayangan iso wah nang apa-apa nggonku Agustusan arep wayangane gur kaset. Mergo ya ora kompak. Ha iya. Nilai persatuan kudu dijaga sing penting rukun karo tanggane. Perkara wingi ana pilihan caleg ana pilpres beda-beda wis ora masalah. Sing wis ya wis. Saiki ayo urip padha rukun. Ono mbok presidene Pak Wo apa presiden Pak Wi sembarang wong awake dhewe wong isor iki ora gagas. Nadyan to di presideni sapa ae uripe panggah ngene. Ngono. Wis men. Ora usah terprovokasi sing neko-neko ning media televisi no. TV kono ngomong A, TV kene ngomong B. Elek-elek. Oh kae sing ngomong kae wong do dibayar kok kae. Mosok kae do dibayar. Iso uga kae kencan. Yo. Duite kae diperes yo. Kowe ngelek-elek kono aku tak etok-etok bilani. Ngono yo iso. Iya. Wis awake dhewe ning rakyat ning isor iki sing penting urip rukun, pinaringan sehat wal afiat. Melu ndedonga muga-muga sak pungkure adicara iki, sak pungkure awake dhewe iso kene kabeh warga Bantaran Kulon tansah pinaringan rahayu wilujeng kalis ing rubeda, bagas waras rejeki sing melimpah barokah kinayoman dening Gusti Allah taala. Amin Allahumma amin. Tak dongake brambange ya anen sing apik. Iya. Sampeyan mesti wayangan meneh. Ha iya. Komplit paguyuban karawitan Cakraning Rat tak jak sowan rene no tak gawake gamelan wayang saka Rembang. Nadyanto elek ya ora apa-apa wong kuwi welinge Pak Lurah pun Mas Sigit. Elek-elek ning ngene sampeyan dhewe kula marem
sisan saksone jero. Oh nggih, Pak. Tak gawake. Heeh. Pesindhene ana jero 4 5 6. 6 bidadari. Turun dari kali. Nom-nom kabeh no. Dalange nom sindene nom rawite nom nadyan to ning tuwek sak perangan ora dadi masalah. Iya. Iki mergo sing sepuh-sepuh kuwi sing ngayomi. Iya. Sindene sapa wae. Pinggir dhewe. Mbak Eni Wulandari saka Pangkat Purwosari Kabupaten Blora. Blora nggon kayu jati no. Kayu jati. Oh, wis. Pak Lurah yo sering blusukan rono sama tekan nggone Mbak Eni barang ngono. Kejaba sinden kuwi yo duwe samben. Kuwi memanfaatkan sisa-sisa kayu jati sing wis ora dienggo, Nduk. Kreatif nek ngono. Heeh. Buka mebel. Gawe meja kursi ora bifeduk apa cutik untu kayu jati. Iki perusahaane wah elok. Kok mung trimo cutik untu. Ini lak di perusahaan ora ketang karyawane wong anake. Jejere Mbak Eni, Mbak Puri Dewi Purbaningrum. Daleme saka Suksukan Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. Iki SPD sarjana pendidikan. Ning wis meninggalkan dunia pendidikan sebab daftar dadi guru ping pindho ra ditampa. Sebabe kok ora ditampa, ora nganggo duit. Saiki wis ditinggalkan dunia pendidikan, menekuni dunia persindenan dan dunia perdukunan. Dukun santet tok kuwi. Nek nyantet ora trimo ngirim paku kodhom wis ora. Lha apa? Ngirim kipas angin, ngirim bayer. Sing disantet uri mung gila. Ora iso turu. Jejere Mbak Puri, Mbak Yosi Dian Pratiwi. Daleme saka Blitar. Jejere Mbak Yosi, Mbak Diah Ratnaningsih saka Semarang. Jejere Mbak Diah, Mbak Sulis Eva Fitriatun saka Ngawi. Cedak no. Pinggir dhewe Mbak Imro'atul Ima Firdaus sarjana seni saka Rembang, Jawa Tengah. Wow. Iki sing saka Rembang. Sing sugih andeng-andeng. Wah, iya lah. Penglarisane yo andeng-andeng kuwi. Mas Purboyo barang yo. Wah, nyelake. Ono. Mas Purboyo. Sembah nuwun prawipun Mas Hari Mediun sak rombongan. Pak Jiono sak rombongan komplit rawuh. Iya, sembah nuwun. Mbak Ima nyuwun tembangipun sinom Mbak Ima menika wonten pamundutan sinom nyamat. Sinom nyamat. Nek sinom nek pelok kuwi nyamat, nek slendra kuwi parijata. Piyayi Nganjuk kene iki nek mirsani wayang iki ngematke tenan. Sebab piyayi kene iki dalang sapa wis nate dipirsani nate ditanggap. Ngono ya, Pak. Oh. Dadi yo nonton awake dhewe yo, wah dalange nek rada kasar. Nggih nyuwun pangapunten wong kula niku jalaran dalang saking pesisir, nggih segara. Mula nggih mboten iso alus-alus banget. Growal-growal. Sinop nyamat monggo Mbak Ima. Dados. Jangan
Surabaya kampung Kaliasin yen pengen urip mulya kudu wani prihatin. Kuwi piwulangno. Yen kowe pengen urip mulya kudu wani prihatin, tirakat. Iya. Kaya Ratu Dwarawati kuwi sing ora kendhat tirakat. Ngono. Iki uga didokumentasi saka BBS TV ngono. Kono layang salam kagem Pak Dalang. Saya dari kru BBS TV Jawa Timur mengucapkan HUT RI ke-69 semoga bisa menjadi lebih baik dari tahun-tahun sebelumnya. Bagi warga masyarakat Nganjuk khususnya, kalau ingin menayangkan acara wayang atau liputan lainnya dapat menghubungi Mas Puguh atau Mas Bujel BBS TV Jawa Timur. Terima kasih. Semoga sukses selalu dan banyak job. Oh nggih, matur nuwun. Minta Sri Huning Mustika Tuban. Terima kasih dari Bujel BBS TV. BBS TV. Iya. Tak kira disiarke Indosial. BBS. Ya. Monggo dipun lajengaken Mbak Ima. Jenang lali kekulane aja lali agamane salat imam waktu ora isih bening kok nadyan wis 21 wengi ning isih top. Iya bening kok angger mung mangap-mangap tok. Lip sync ya. Jane elok tenan. Bacetke Mbak Ima. Seto karo layang kumitir. Jas suarane wah, karaktere beda-beda digabung dadi siji nggih, buat siji kebas, siji triple. Ya. Lanjut Mbak Ima.
Ini rupanya kaya soto kuning. Kuning wajah untune. Ya kan? Luwe Kita pabrik sing ana ati asu-asu ana Sembah nuwun nadyan tong bobot 5 sasi ning swarane ya isih wae hebat. Ya. Mbak Ima iki presiden juara 1 tingkat Jawa Tengah, presiden remaja no. Tahun 1942. Kok tuwek men. Ora ding tahun 2008. Minangkani pamundutan saka kadang-kadang BBS TV uga kunjuk marang para panitia, Pak Lurah sak prangkatipun Sri Huning no, Sri Huning. Iki uga pamundutan saka panjenenganipun Bapak Suprapto Sidakare. Gending ini kami tujukan kepada Bapak Lurah sekeluarga serta perangkat desa Banaran Kulon. Cukup sekian, terima kasih Pak Dalang Sigit Arianto dari Rembang. Slendro Songo Sri Huning. Wah, ayo wis lagu sing terkenal banget kok. Wetan kulon lor kidul wis do hafal. Iya. Panjene apal wi penak dirungokke sing mirsani mung kari nyocokke. Oh ngono. Ha iya. Wong mirsani wayang ya wis do pirsa lakone mung kari nyocokke. Ning bengi iki Kresna Gugah beda karo liya-liyane. Ngono. Ya ora jejer Kestina, ya ora jejer Mandura. Dibuat lain daripada yang lain ning Banaran ini.